Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina wa asbahna alaina bi ni'mati ikhwana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa wasabul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Ma'asyiral muslimin, para bapak, para ibu, para rawuh jamaah subuh rahimakumullah, lan insyaallah kita lajengaken kangge sareng-sareng kula yang sami thalabul ilmi pelaosan ingkang mugi tansah pinaringan rahmat berkah saengasanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, monggo ingkang sepisan wonten ing kesempatan enjang menika kula lan panjenengan sami terus emutaken lan kangge kita aja kangge ngaturaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Hingga awit ngantos ing kesempatan enjang menika saestu panjenenganipun Allah tasih kepareng anggenipun paring kanugrahan kanikmatan dhateng kula lan panjenengan sami, sehingga wonten ing kesempatan enjang menika kita saged sesarengan mengawali aktivitas wonten ing dinten menika kanthi ketaatan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika kanthi kita nindakaken jamaah salat subuh lan kita lajengaken kangge kita pengaosan. Mugi-mugi amal ingkang kita tindakaken nembe kemawon kita nindakaken salat subuh menapa dene ingkang wekdal menika kita tindakaken kita pengaosan menika estu dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala minangka dados amalan makbulan, amalan ingkang dipun tampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang samangke badhe dipun ganjar kanthi kesaenan ingkang langkung sae kaliyan tinimbang ingkang kita tindakaken wonten wekdal menika. Ingkang kalajenganipun salam mugi selawat sematun niki monggo terus kita suwunaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kacurah limpahaken katumugiaken dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dene Allah sampun dipun tetepaken minangka dados tepa tulodo kangge kula lan panjenengan sami inggih awit saking penyanipun menika nggadahi khuluqun azim, nggadahi budi pekerti ingkang sae, nggadahi akhlak ingkang paripurna ingkang sempurna. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Bilih saestunipun Rasulullah menika wonten sainggilipun khuluq utawi akhlak, budi pekerti, tingkah laku, munamuni salah bawa ingkang sae. Mboten kula lan panjenengan sami panggihaken wonten ing pribadi Rasulullah sae menapa ingkang dipun ngendikaken, menapa ingkang dipun tindakaken kajawi saenipun menika kesaenan. Awit Allah sampun ngemutaken bilih wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bilih saestunipun menapa ingkang dipun ngendikaken dening Rasul menika mboten awit kepentinganipun pribadi, mboten awit hawa nafsunipun, ning sedayanipun ingkang dipun ngendikaken lan dipun tindakaken menika sedaya saking wahyu saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami saestu dipun paring kekiyatan saking ngarsanipun Allah kangge saged terus istiqomah ittiba nderek menapa ingkang satus sunah-sunahipun sanajan napa menika kahananipun kula lan panjenengan sae menika wonten ing kahanan ingkang rekaos sehingga ngantos-ngantos Rasulullah janjiaken pilih sinten tiyang ingkang
napa menika wonten ing panggesanganipun menika saged gegesang menapa ingkang dados sunah-sunahipun utawi kawastanan ihya usunnati menika dipun janjiaken dening Rasulullah fatubu lil ghuraba. Kula lan panjenengan sami badhe klebet ewanipun ingkang bejo, ewanipun ingkang untung awit wonten ing tengah-tengah kehidupan menika amat sangat sedikit tiang-tiang ingkang kersa gegesang utawi nindakaken sunah-sunahipun. Para bapak, para ibu, para rawuh jamaah kajian Ahad pagi rahimakumullah, wonten ing kesempatan enjang menika kita aturaken setunggalipun napa menika pembahasan kaitanipun kalian kala dipun aturaken masjid tempat berkeluh kesah, tempat kula lan panjenengan sami curhat. Saya curhat dateng ngarsanipun Allah lewat kula lan panjenengan sami salat, wirid, zikir, doa lan sanes-sanesipun, termasuk mestinipun ingkang sakmenika dereng kathah kita tindakaken inggih menika curhat dateng takmir masjid utawi pengelola pengurus masjid, jamaah masjid, sehingga mangke masjid menika saestu saged dados istilahipun menika dipun wastani problem solving, tempat kangge memecahkan, mencari solusi kangge sedaya permasalahan umat manusia. Kados ingkang rika semanten sampun dipun tedahaken dening Rasulullah lan generasi-generasi awal saking umat Islam, generasi terbaik menika Yesus saged memfungsikan masjid menika maksimal mungkin, seoptimal mungkin. Materi menika kita pendet saking setunggalipun napa nggih curhatan utawi coretan saking seorang aktivis inggih menika aktivis pejuang nasi Jumat. Kita aturaken napa menika curhatanipun, mangke kita kaji sarengan, kita bahas sarengan curhatanipun. Kita watarakan wontenipun kemawon gitu. Pekan lalu saya membaca sebuah berita. Ada seorang ayah yang tertangkap CCTV mencuri kotak infak di masjid. Namun aneh dan berbeda dengan pencuri yang lainnya, beliau meninggalkan pesan yang cukup membuat hati merasa janggal dan terheran-heran. Beliau mengaku hal tersebut dilakukan karena dasar terpaksa sebab untuk membelikan HP anaknya untuk sekolah online atau daring. Dan yang lebih membuat saya sedikit ternyuh dan tersayat-hati adalah niatannya untuk mengembalikan infak itu setahun lagi. Ini penggalan pertama. Kotak mriki nate kecalan Pak, takmir Masjid Mas Sarto. Nate nggih. Niku gejala umum nggih ten pundi-pundi. Ning anehipun nggih ta, pencuri kotak masjid niki wau, niki diarani wong nyolong napa wong ngambil, nyatane nek nyolong ya pancen ya njiko ora nembung, ning nyatane diarani ngambil wong dheweke pengen balekke, nek nyolong niku mesti mboten duwe niat balik to nggih, ning niki duwe niat balekke. Dadi anehipun pencuri niki wau, wong sing nyolong kotak masjid niki wau ninggal seratan wonten ing inggil kotak menika. Dipun tinggal catetan orek-orekan sing intine nyun ngapunten kula ngampil mendhet infak niki setahun malih insyaallah kula balekke. Niki sing marake miris sing marake sing nulis niki prihatin Terus niki luar biasa. Ketika mau menulis dan mengulasnya saya maju mundur khawatir ada beragam pro dan kontra. Tapi akhirnya pagi ini saya tulis juga. Entah apa yang orang pikirkan, tapi hati kecil saya kok berkata, ini sudah pas, ini sudah benar. Sebab beginilah seharusnya fitrah berpikir semua orang,
terkhusus orang susah dan lemah saat mencari solusi, yaitu datang ke masjid. Cuma caranya saja yang barangkali salah. Tapi artinya dalam hati kecil beliau tahu yang bisa saya datangi cuma masjid, sebab insya Allah orangnya baik-baik dan penuh kemakluman. Kalaupun tertangkap semoga dimaafkan, daripada datang ke tetangga justru dihina, datang ke pejabat justru diusir. Maka ia memilih datang ke masjid, tempat di mana syiar agama dibangun, yang selama ini masjid mengajak orang untuk saling tolong menolong, saling bantu membantu dalam kebaikan. Berarti niki wong nyolong niki nggih luar biasa ngerti, Pak. Timbane engko nyolong nyane tanggane nek konangan ya malah remuk, utawa nyilehnya ngene pejabat ya malah ora direken, diusir gitu. Dheweke pilih nyolong yang masjid, Pak. Arepane engko nek umpama kecekel niku wong masjid niku wonge apik-apik gitu. Ora bakal dikeroyok utawa diantemi caranipun gitu. Soalnya dia ngerti masjid niku nggone wong ngajak kebaikan. Nek perlu harapanipun wonten sudut hati terkecilipun umpama kecekel ya muga-muga kok malah aku dikei. Kados kedadosan rikala semanten Rasulullah lan para sahabat niku kan wonten to Pak nggih. Wong sing maksiat gitu, wong sing napa niku wonten ing wekdal poso niku mboten nyolong niki gitu. Wekdal poso niku nindakake kemaksiatan gitu. Niku akhiripun malah mestinipun buntung ning malah untung. Gitu. Jadi niki peprihatinan kelolaan panjenengan sami, kahanan kelolaan panjenengan sami, masjid-masjid kelolaan panjenengan sami gitu. Kita lajengaken rumiyin gitu. Maka andai setiap masjid menuliskan besar-besar di papan saldonya dengan kalimat gitu. Niki curhatanipun si penulis niki wau, saumpama masjid-masjid niku do nulis enten papan saldonipun, papan infakipun. Bapak Ibu jamaah yang kami hormati, saldo ini milik kaum muslimin. Jika ada yang kelaparan, hubungi kami. Jika ada yang tidak bisa bayar anaknya sekolah, hubungi kami. Jika ada anak yang terancam dan terusir dari kontrakannya, hubungi kami. Jika ada yang tak bisa bayar biaya berobat, hubungi kami. Tangismu adalah tangis kami, ceriamu adalah ceria kami. Saatnya bangkit menatap masa depan bersama takmir Masjid At-Taqwa Sawahan. Kira-kira pripun ngoten niku? Jos nggih. Mas Dwi. Kalau baleni nggih, niki kula maca. Bapak Ibu jamaah yang kami hormati, saldo ini milik kaum muslimin. Jika ada yang kelaparan, hubungi kami. Jika ada yang tidak bisa bayar anaknya sekolah, hubungi kami. Jika ada yang terancam dan terusir dari kontrakannya karena tidak bisa bayar, hubungi kami. Jika ada yang tak bisa bayar biaya berobat, hubungi kami. Tangismu adalah tangis kami, ceriamu adalah ceria kami. Saatnya bangkit menatap masa depan bersama takmir Masjid At-Taqwa Sawahan, tertanda Dwi Purbayan. Setuju nggih? Luar biasa nggih. Kalau perlu pakai spanduk besar di depan masjid, sampaikan ke jamaah, masjid adalah tempatmu berkeluh kesah. Ya berkeluh kesah kepada Allah lewat munajat, doa, wirid, zikir, sholat dan lain sebagainya. Ya curhat ke takmir masjid supaya dapat langkah nyata dan solusi. Maka harusnya di setiap masjid, setidaknya di masjid-masjid besar, disediakan pojok konseling untuk kesulitan masyarakat. Biar jamaah tahu
kemana harus curhat. Mereka butuh sentuhan spiritual yang menenangkan hati agar tak salah langkah. Ngobrol santai dengan semangkok mie instan dan secangkir es teh manis mungkin jadi sebab terangnya pikiran, ditambah siraman kolbu dengan ayat Quran dan hadis Rasulullah yang sesuai dengan masalah yang sedang mereka hadapi. Inilah masjid sebagai solusi. Gitu. Tadi saumpama pedak masjid niku enten biro konseling, Pak. Tadi enten tempat-tempat kangge curhat, ngobrol, gitu. Nek cara mriki nggih pun enten meja kursinipun, kantun angkringanipun, gitu. Nek cara Jawa Karyan kan enten angkringanipun. Gitu niku ngobrol santai, niku mengke iso dingge curhat, dingge ngudharasa permasalahan-permasalahan ingkang wonten, menika mangke saged dipun padosaken jalan keluaripun sareng-sareng. Karena masjid niku mboten napa menika umat Islam utawi masjid menika tidak kekurangan potensi. Teknokratipun enten, jutawanipun wonten, macam-macam wonten, potensi napa-napa enten. Gitu. Cuman potensi menika dereng terkelola kanthi sae, termasuk bangunan fisik niki. Wonten ingkang nyurvei Indonesia niku lebih dari 1 juta masjid gitu. 1 juta masjid niku nek lemahe aset lemahipun, aset bangunanipun niku dikroske di duitke di napa niki di material di materekke gitu. Niku luar biasa aset umat Islam. Niki belum sama sekali terberdayakan gitu. Masjid Kula Lamiyang Sami gedungipun ingkang kados ngaten magrongipun gagahipun niku mung sedina kanggo salat ping 5. Gitu, nek dimeniti paling sak solatan seprapat jam niku berarti nek ping 5 mung sekitar pinten sak jam seprapat gitu. Mungkin ditambah pengajian sehari sekali misalipun setunggal jam, paling hanya 2 jam, 3 jam. Masjid ingkang dipun bangun dengan ragat jutaan niku mung kanggo sedina 3 jam dari 24 jam. Gitu, niku sora aset kan eman-eman. Gitu, niku masjid niku iso digunakake dienggo macam-macam, termasuk dienggo turu misalipun, tinggi istirahat, tinggi napa menika sekolah, tinggi kegiatan macam-macam menika saged. Kita lajeng rumiyin. Kalau sudah demikian, maka mau tidak mau masjid jadi kreatif mengelola keuangan atau finansial. Mulai dari pemasukan sampai pengeluaran. Pengeluarannya akan beragam. Ada untuk biaya pendidikan sekian, ada untuk biaya pinjaman lunak usaha sekian, ada biaya untuk makan gratis sekian, ada biaya untuk pembangunan sekian dan lain-lain. Sudah bukan zamannya saldo masjid menumpuk, pakai semuanya untuk umat, kalau perlu minus, agar jamaah tergerak ikut lagi berinfak karena ada sebabnya. Gitu. Nah niki pun kathah dipun rintis, termasuk pioniripun, gitu, perintis awalipun naminipun Masjid Joko Karyan niku menapa tagline-ipun, gitu, sloganipun niku saldo nol. Gitu. Piye carane todhe seminggu cakke, piye carane todhe sasi cakke, aja nganti sisa. Karena orang infak niku pengen ndang dadi ganjaran. Nek ming ditumpuk tok enten rekening kapan dadi ganjaranipun. Gitu. Bahkan niki dipun balap, dipun langgar kalih Masjid Al-Fatah Sragen sing kala wingi ustadipun rawuh wonten Masjid Miftahul Jannah Godran. Niku saldone ora gur trima nol, Pak, ning saldonipun min. Berarti program masjid ini carane saldone piye carane min. Gitu. Jadi itu kados masjid terbaru niku Mas narinipun niki masjid tercepat di dunia barangkali dibangun. Gitu. Karena bangun masjid niku mung 3 dina. Gitu. Tur ya masjid barangkali termasuk masjid teraneh. Naminipun Masjid MU. Gitu. Masjid MU. Napa niku?
Masjid Muslim United Pak, jenenge masjid kan aneh. Gitu. Masjid enten di desa, enten Yogya mriku jenenge MU, Muslim United gitu. Ngadeg tahun 2019 gitu. Niku kegiatan anak-anak, niku gawe organisasi EO event organisir, gaene ngeneke pengajian bareng-bareng 2 kali ngentenke pengajian 3 hari 3 malam non-stop tanpa leren tangi turu nganti tekan arep turu puluhan ustaz. 2 tahun berturut-turut 2017 2018. Ning 2019 ora iso ngenekke mergo Covid. Warga Covid akhiripun dolan teng mriko akhiripun ngedeke masjid gandeng ora iso ngenekke. Niku ngedeke masjid niku naminipun Masjid MU dibangun hanya 3 hari, Pak. Masjid gitu tercepat di dunia. Mungkin panjenengan iso goleki ngen medsos wonten gitu naminipun Masjid MU. Niku infakipun niku sepekan niku 90 juta. Seminggu, Pak. Ning metune seminggu niku 170 juta. Lho lah tomboke king pundi? Tomboke nggih enten kantonge jamaah niku, mboten sing enten kotak masjid niku. Dadi masjid niku mboten ngenteni duit lagi nggawe program, ning duwe program lagi golek duit. Dadi nggawe proposal, nggawe program, aku ndek program santunan anak yatim bocah semene ping semene jumlahe semene. Aku duwe program pendambengi makan-makan semene jamaah ping semene rupiah jumlahe semene. Niku ternyata niku mengke otomatis. Gitu. Nek wong niku ngerti tanjane, wong ajeng ngeculke niku cetha, Pak. Gitu. Oh, cetha aku pengen bantu anak yatim. Butuhe semene, aku bantu semene. Termasuk kados sakniki sing ngetren-ngetren naminipun misalipun Berkah Box Ustadz Randy Saputra wonten Kalimantan pusatipun gitu, wonten Yogya, wonten Makassar, wonten ada 5 tempat. Niku awalipun mboten duwe masjid, niku awale mung duwe dapur nggon dienggo masak. Saniki sampun setiap pekanipun seminggu niku masak jumlahipun 18.000 box, Pak. 18.000 nasi box. Harganipun setunggal box niku 10.000. Infak kotak berkah naminipun. Maka panjenengan goleki niku sepekan niku 18.000. Harganipun sak box 10.000. Khusus niku, Pak. Gitu. Khusus pendak pagi, siang, sore makan-makan terus. Niku di-drop enten masjid. Sehingga masjid niku setiap hari makan 3 kali. Kados wonten ing Al-Fatah Sragen niku nggih seminggu makan 3 kali. Panjenengan waktu makan ke sana mesti enten makanipun gratis gitu. Wong anggarane dienggo teh kalih jahe niku sesasi 8 yuta, Pak. Nggo tuku teh kalih jahe. Nek kotak infak awake kan sesasi men 8 yuta mboten lebu nggih, Pak nggih. Kita lajengaken masjid harus pinter mengeluarkan duit. Sudah tak lagi kita mengandalkan pejabat yang katanya peduli rakyat. Sudahlah, jangan lagi mengharapkan mereka. Beliau-beliau para pejabat tengah sibuk menggunakan uangnya untuk membuat baliho dan spanduk demi rakyat bisa baca, pandai membaca, lancar dari kejauhan tanpa harus mengeja. Itu kerja nyata yang harus kita apresiasi demi meningkatkan minat baca negeri ini yang katanya berada di peringkat 75 dari 85 negara gitu. Wis rasa ngandalke pejabatnya lagi donggae spanduk geden-gedenan gitu. Senajan pemilu 2024 ning wiwit saniki pun do geden-gedenan gawe baliho. Gitu, gawe spanduk, gawe baliho tulisannya gede-gede. Niku husnudzone niku ngajari maca. Ngajari maca kok kaduan. Ken rakyate do pinter maca. Masjid harus siap, sediakan kotak-kotak untuk beragam keperluan. Ada kotak untuk pembangunan sendiri, ada kotak untuk kebutuhan umat sendiri, ada kotak untuk jamuan makan sendiri, ada kotak untuk biaya pendidikan sendiri, dan lain-lain. Sehingga jamaah tahu harus memasukkan infak, wakaf, zakat, dan sedekahnya kemana sesuai dengan keinginan hatinya. Pun agar takmir masjid juga tak khawatir salah akad. Gitu. Niki sing barangkali masukan kangge kula lami asami dereng kathah masjid sing praktekke ngeten niki, Pak.
Dadi masjid niku kotake mboten tunggal, mboten siji. Ya sangka kotak niku dienggo nyantuni yatim, nggih fakir miskin, nggih sosial, nggih pendidikan, nggih mbangun. Niku ya kotak niku. Ya ta. Nah niki termasukan niki piye kotak niku dhewe-dhewe. Jamaah sing ngemplungi nggih cetha, takmir masjid sing ngecake ya cetha. Oh iki dit kotak pembangunan khusus nggo bangun, ora kena kotak pembangunan tinggi sosial misalipun. Ya, dadi takmir masjid niku akatipun terwakili saking jenenge kotak, judulipun kotak, templekanipun kotak. Kotak untuk anak yatim, kotak untuk fakir miskin, kotak untuk pembangunan, kotak untuk makan-makan seminggu berapa kali misalipun gitu. Nek masjid kula niku makan-makan seminggu 3 kali, Pak. Nanti pendak malam Rebo, malam Kamis, malam Jumat. Niku marip samping isa pengajian, mengke bar niku makan-makan. Nek mboten makan-makan besar nggih makan-makan snack paling mboten gitu. Dadi niku anggaranipun mengke king kantonge jamaah mboten ngetokke kotak, Pak. Mengke disangga niki nembe ajeng sareng-sareng dipun programaken saiki timbangane pendak bengi do mangan ning omahe Dede, ayo mangane bareng-bareng ning masjid. Gene iso kalih kongko-kongko, kalih ngobrol, Pak. Karena permasalahan ini ora rampung nek di napa menika di dalam kondisi pertemuan apa melih rapat niku ajeng do usul mboten wani, Pak. Nek dalam kondisi jagongan niku mengke usul niku do metu dede, Pak. Mula nek enten Joko Karya niku modele ngeten. Rapat niku mboten resmi ngeten niki. Rapat niku enten tongkrongan enten enten warung niku mengke dipun notulensi dipun catat mengke lajeng dipun rembak, dipun langsung dipun eksekusi. Mboten sah rapat resmi ngeten iki. Karena nek rapat resmi niku dodi, karena nek usul mengke mikul gitu. Nek gur ngobrol kan mboten niku ora dianggap usul, mau ngobrol gitu. Nanti dianggap ngobrol ning niku istinipun justru jauh lebih penting. Gitu. Kadang kala niku lebih mengena, menyasar gitu. Kita lajengaken. Kalau pengeluaran sudah banyak, maka pemasukan juga akan dipikirkan. Bahwa infak bukanlah satu-satunya sumber pemasukan. Takmir harus bisa berpikir bagaimana caranya masjid punya usaha yang menopang kegiatan. Akhirnya pasti bisa. Sebab ada itu karena dipikir dan diupayakan. Insya Allah masjid jadi punya UMKM, usaha meningkatkan kekayaan masjid. Misalnya dengan mendirikan BUMN, Badan Usaha Milik Masjid. Gitu. Lumayan nggih Pak nggih. Dadi masjid mengke iso duwe usaha. Gitu. Karena niki pancen nyonto kita kiblatipun contonipun nggih sing paling pun terkenal nggih misalipun Joko Karyan. Dadi Joko Karyan wane masjid mriki takmiripun nggih sampun asring mrika. Masjid Joko Karyan niku kotak ingkang wonten ngajengan utawi tersebar wonten ing masjid, kotak infak Jumatan, harian niku sedayanipun niku dibalike teng jamaah. Mboten enten tinggi pengelolaan masjid. Pengelolaan masjid niku saking usaha masjid. Wonten naminipun angkringan niku pun dihak patenke, di franchise-ke. Dadi nek enten sing pengin ngedeke angkringan Hik Joko Karyan niku mengke ngeki royalti. Karena niku pun dipatenke. Enten nggih hak paten niku gitu. Duwe misalipun duwe catering, duwe losmen utawi penginapan wonten ingkang dipun gratisaken, wonten ingkang dipun napa menika dipun bayar gitu. Lah niku usaha-usaha niku sing tinggi mengelola masjid termasuk kangge gaji marbotipun, pengelolanipun masjid. Gitu nggih kebersihan, tinggi segala macam niku duit-duit hasil saking usahanipun masjid, mboten duit kotak. Gitu. Ning duit kotak niku 100% dibelanjake tinggi jamaah. Nggih paket sembako nek cara mriko niku mengke karena database-ipun lengkap barangkali mboten enten sing ngalahke. Database-ipun Joko Karya niku ngungkuli database-ipun kelurahan. Berarti anggotanipun keluarga sak wilayahipun niku sinten kemawon, usianipun pinten kemawon, tanggal lahire pinten kemawon, kesenenganipun apa kemawon niku enten. Dadi mriko niku enten program naminipun niku mensolatkan gitu. Buatan menyolatkan orang mati, menyolatkan orang hidup, Pak. Nah, ada nyolatke wong mati kan biasa to nggih. Niku programe nyolatke wong urip.
Programnya nyolatke wong urip niku benten kalih kula lan panjenengan sami. Nah, ide kan pemian sami kan bendinten sedina ping 5 niku memperdengarkan azan. Nek ngambil bahasanipun Ustaz Jazir niku. Awake dhewe masjid-masjid awake dhewe niki durung mengumandangkan azan, lagi memperdengarkan azan. Napa bedane memperdengarkan kali mengumandangkan azan? Nek memperdengarkan niku ya sing penting muni hayalas shalah, hayalal falah. Niku panjenengan oneke sedina ping 5 omahe cedhak masjid niku ya ora bakalan nyang masjid. Nek rung tau nyang masjid. Ya nek perlu sedina azane ora ping 5, ping 10, sing ora tau nyang masjid ya ora bakalan nyang masjid. Sing nyang masjid ya sing gur tau nyang masjid. Ning nek benten kalih mengumandangkan azan. Mengumandangkan azan iku ngajak wong piye carane nyang masjid. Nek perlu diampiri, Pak, Bu, monggo tindak masjid. Mengke kondur saking masjid mengke kula traktir bakso napa mie ayam misalipun gitu. Dikei hadiah. Nah, hadiahipun mriku niku mboten sembarangan. Nek Miftahul Jannah kan mung umroh. Nek mriku hadiah haji, Pak. Hadiah haji. Ya, jaga karya niku hadiahipun luar biasa, gede-gede door prize-ipun. Ya, door prize-ipun niku ageng-ageng. Ya, dadi kula nyasami niku piye carane disentuh hatinipun. Ya, kula nyasami takmir masjid niku silaturahim, menyapa jamaah dolan. Nek Masjid Joko Karya niku duwe datanipun sing ulang tahun hari iki sapa digawake hadiah. Ya, dipaske hari ulang tahunipun niku hanya mengambil momentum. Gitu. Mengke nek wong niku pun keneng atinipun, dirogoh atinipun, nek cara wong Jawa dipangku niku otomatis gampil. Gitu. Mengke disloroh, dislondo, di napa istilahipun dicedhaki. Nek bahasanipun nika menyamakan frekuensi kalau yang sami jamaah utawi takmir kalian masyarakatipun niku sampun dalam frekuensi ingkang sami, menika insyaallah mangke gampil gitu kangge kalau yang sami memakmurkan masjid. Karena sejatinya tugas takmir memakmurkan masjid gitu, bukan untuk dimakmurkan masjid gitu. Tugas takmir niku makmur ke masjid. Makmur sing paling minimal niku kangge kula sami nindakaken salat. Ning ukuranipun makmur masjid niku nek ningali jamaah Rasulullah niku ora gur makmur nggih harian salat 5 waktu. Ning ya makmur secara finansial, iso gawe memperdayakan masyarakat gitu, memberdayakan masyarakat gitu. Saged menika makmur secara pendidikan, iso minterke jamaahipun gitu. Lan macam-macamipun gitu. Kados wonten ayat ingkang kita aturaken wonten ing ajeng wonten ing surat At-Taubah ayat ingkang kaping 18 menika ingkang asring dipun aturaken gitu. Lajeng kita lajengaken bahwa tugas takmir itu adalah menyapa jamaah. Bagaimana tahu kesulitan jamaah kalau takmirnya hanya ingin dihormati, berjalan angkuh, merasa penting dan tak ada sapa dan salam. Yang ada hanya larangan, dilarang tidur di masjid, dilarang ngecas HP di masjid, dilarang membawa anak-anak ke masjid dan larangan-larangan lainnya. Itu bukan masjid yang kita inginkan, itu bukan masjid yang kita rindukan gitu. Jadi masjid kalau yang sami niku nek iso ngungguli Maret niku gitu. Maret kan 24 jam. Masjid awake nek iso ya 24 jam. Ampun ngantos masjid awake dhewe terkunci, Pak. Ya, termasuk larah-larahanipun, cikal bakalipun, mula bukane Masjid Joko Karyan saged ngeten niku pripun? Menika cariyosipun, critanipun niku mergo pengurusé salah seorang pengurus saking Masjid Joko Karyan niku awal mulanipun niku dalam perjalanan niku dheweke kebelet BAK, kebelet toyan, Pak. Delalah kersane Allah niku mampir masjid pirang-pirang niku toilete tutup, Pak. Sehingga piyambakipun ngampet pipis kait sangka dalan nganti tekan ngomah, Pak. Nah, didelok ya gur sekedar pipis ning niku lorone luar biasa ya, Pak. Ngampet pipis. Akhiripun piyambakipun niki mencanangkan program masjid niku. Salah satunya toilet bersih. Masjid Joko Karyan niku toiletnya ada beberapa, niku masing-masing enten pengelolaanipun, pengurusinipun piyambak sing ngurusi masjid, mengurusi toiletipun. Toilet niku disetatke, Pak. Toilet A niki sing ngurusi si A, toilet B sing ngurusi si B, toilet C sing ngurusi si C niki perlombaan. Resik-resikan, wangen-wangenan, Pak.
Mengke sesasi niku enten apresiasinipun, enten dorpresipun, enten hadiahipun. Dadi mlebu toilet niku piye supaya toilet niku wangi, Pak. Mboten toilet kados masjid kula yang sami gitu. Rata-rata masjid niku nek mlebu toilet pun bahkan durung mlebu toilet niku pun ambune pun gambret ya gitu. Ambune pun luar biasa. Gitu. Jadi kangge kula lan panjenengan sami niki sebuah otokritik gitu, kelajengan ingkang kula aturaken kala wingi Jumat gitu. Dadi niki kangge masukan kangge kula lan panjenengan sami pengelola masjid. Jadi takmir masjid niku mboten ingkang kasrat wonten ing susunan pengurus, Pak. Aladena disebut jenenge dhuwur dhewe dewan penasihat utawi dewan pelindung utawi dewan pengarah ning sakjeke ra tau nyang masjid niku jenenge mboten takmir masjid, Pak. Takmir masjid niku artine wong sing makmurke masjid. Makmure masjid paling mboten minimalipun niku ya ora ketang mbuh syukur sedina ping 5 niku nyang masjid. Aladena jenenge takmir masjid ning blas ora tau ketok nyang masjid bendinane. Apa meneh bendina wong Jumatan wae ora ketok. Niku ora nggih kebangetan ta Pak nggih. Jenenge takmir masjid ning Jumatan wae ra ketok. Lah terus fungsine apa takmir masjid gitu. Takmir masjid niku ingkang ngerjakaken masjid mboten mesti sing tertera enten nggih susunan pengurus. Kula miyang sami sedayanipun niku dados imaratul masjid, idarah masjid gitu. Dadi pemakmur masjid kangge ngerjakaken masjid. Mula nek semboyanipun napa menika pendiri Muhammadiyah menika ngendikaken hidup-hiduplah Muhammadiyah, jangan mencari hidup di Muhammadiyah niki saged kula miyang sami adopsi wonten masjid. Hidup-hidupilah masjid, jangan mencari hidup di masjid. Nek kula lan sami gelem ngopeni masjid, insyaallah mangke sejahtera secara tersendiri, secara sendiri gitu. Karena masjid niku griyanipun Allah, mangke Allah badhe memberikan servis ingkang jauh lebih baik kalian servis ingkang kula sami tindakaken. Satu contoh masjid sing paling fenomenal niku naminipun Masjid Munzalan Mubarokan wonten Balikpapan. Niku masjidnya enten gang kecil, Pak. Masjidipun namung wonten gang kecil niku bahkan kiwa tengenipun niku riyen tanah niku komplek Cina gitu, wonten komplek Cina niku penduduk muslim pun sedikit. Ning saniki hanya berjalan berapa tahun niku Masjid Munzalan Mubarakan niku mengki saged panjenengan goleki niku duwe karyawanipun niku lebih dari 480 orang karyawanipun. Gitu, mobilipun niku belasan. Gitu, Alfatipun kemawon wonten 3, duwe truk, duwe pickup, duwe mobil macam-macam, Pak. Niku mboten tungkon, niku diwenehi wong kabeh. Gitu. Niku program unggulanipun, program sing paling terkenal naminipun infak beras. Gitu, infak beras niku sebulan niku saged ngempalaken sekitar 800 miliar 8 miliar ngapunten 8 miliar nomor 800 miliar sebulan khusus untuk pengadaan beras. Jadi program ini ku ngei beras teng fakir miskin, teng pondok pesantren, teng sekolahan, teng macam-macam niku program andalanipun. Sehingga mbetahaken armada demikian banyak, mbetahaken sukarelawan gitu, karyawan demikian banyak niku wonten full timeripun 24 jam. Dheweke ora nyambut gawe. Nyambute gawe ya mikirke masjid niku. Nggih tenaganipun, pikiranipun, wektunipun niku kabeh dienggo masjid. Dan ternyata niku sejahtera secara tersendiri gitu. Ora usah njaluk penghasilan niku pun otomatis terkatrol kalian napa menika penghasilanipun gitu. Ustaz Rendi Saputra niku wasring sangat ngendikaken, aku nek diitung gaji ora duwe gaji. Ning ternyata gajine kanggone Allah niku ora eneng slipipun, ora eneng tulisanipun. Gaji sebulan sekian rene. Ning ternyata niku jauh lebih besar kalian sing gaji sing tertulis niku. Jadi rezeki niku mboten gaji sing enten slipe, Pak. Gitu. Bahasanipun Quran niku bahasanipun wa may yattaqillaha yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Berarti nek duwe kebutuhan niku ndelalah sangkan paran enten-enten kemawon wong ngeki. Ndelalah mak petutu enten wong mara, "Ustaz, niki kagem panjenengan, mboten kagem program panjenengan 10 juta." Gitu. Niku nek cara kan gaji sesasi punjul gitu. Niku hanya sekali datang. Niki delala enten wong mara melih ngoten niku. Dadi ada orang-orang yang tahu dengan kesibukan, mengke Allah gampil ngerakaken kangge tiyang menika kangge bantu orangipun. Wong niku nek tulus
ikhlas. Ya ta mboten gadhe pamrih. Mangke tiyang menika saged mangertosi wong kae berjuang tenanan. Ya ta. Enek sing berjuang mung mergo kepentingan, mergo pamrih niku mangke saged ketinggal karena hati niku gathukanipun kalian hati. Hati ingkang ikhlas niku mangke nggih diwaca kanthi ikhlas gitu. Sehingga mangke orang itu akan tergerak gitu. Lan menika Allah ingkang gerakaken menika. Nggih niki jam 5:30 dugi jam pinten Mas? 5:05. Nggih mangke panjenengan lajeng nggih kula kinten niki mawon niki kangge masukan kula sami sedenipun masjid nggih kula nggih dereng nggih to langkung-langkung mriki termasuk masjid transit masjid sing rada pinggir-pinggir dalan nggih to sanajan boten pati pinggir dalan persis nggih to kula sami kados pundi saged napa menika mengoptimalkan masjid memfasilitasi keperluan seluruh umat Islam nggih to dadi mencari apapun niku nek iso terselesaikan di masjid. Kita mencari permasalahan lolan panjenengan sami masjid menika ampun ngantos masjid menika kita mereki Pak kita masjid kita stempel oh iki masjid si A masjid si B ampun masjid niku nek cara konsep Quran niku Allah ngendikaken wonten ing surat napa nggih surat Jin surat 72 ayatipun ingkang kaping 18 menika Allah ngendikaken wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Jadi masjid niki kagunganipun Allah. Ya ta. Masjid niki kagunganipun Allah nek pun napa menika dipun ginakaken kangge Allah niku sampun terlepas saking kepentingan Pak. Ingkang wonten nggih kepentinganipun Allah. Ampun ngantos kula sami dipun singgung dening Allah wonten ing surat napa menika surat Taubah ayat 111 napa pinten menika naminipun masjid Diror gitu, masjid Diror. Menika ampun ngantos dadi masjid menika nek pun digunakake kangge masjid niku maknanipun sampun kepentingan ingkang wonten menika kepentinganipun Allah. Kita sampun lepas saking sedaya kepentingan baik pribadi maupun kelompok. Dadi nek masjid kok ije enek kepentingane pengelolanipun masjid utawa sing wakaf masjid gitu niku berarti dereng masjid Pak. Nek masjid kok ije enek kepentinganipun kelompok iki masjid si A, masjid kelompok A, kelompok B niku berarti dereng masjid. Karena masjid niku kagunganipun Allah sehingga mestipun masjid menika dados kepentinganipun Allah, mboten kepentinganipun tiang-tiang kelompok manusia menapa dene orang per orang. Nggih, kalau kita ngateni mawon ingkang saged kula aturaken nyuwun ngapunten mawit mengke kula jam 6 pun enten jadwal ngisi wonten Masjid Purbayan wonten wingking kelurahan Purbayan menika jam 6. Pramila kula nyuwun ngapunten mboten saged membersamai panjenengan ngantos mangke paripurna sasampunipun niki kula tak nyuwun pamit monggo mangke saged dipun lajengaken intinipun niki kangge pemicu kemawon Pak kangge trigger kemawon monggo kula sami menika berusaha gitu. Masjid kula sami menika sampun berlomba-lomba. Banyak masjid ingkang sampun mengupayakan kados ngaten. Jadi masjid memberikan fasilitas seluas-luasnya kangge umat Islam sehingga estu-estu mangke masjid saged berfungsi kados rikala semanten Rasulullah. Masjid ora ganggo salat, ya nggo latihan perang, ya nggo berobat, nambani wong lara, ya dienggo makan-makan, ya dienggo bantuan sosial macam-macam. Kalau kita ngateni mawon, mugi wonten manfaatipun, nyuwun ngapunten menawi wonten kirangipun. Mugi-mugi kula sami terus paringan istiqomah sing ngarsanipun Allah kangge terus menjadi pemakmur masjid, rijalul masajid karena niku termasuk mangke ingkang badhe pinaringan naungan wonten ing yaumul qiyamah ingkang boten wonten naungan kajawi naungan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq wal hidayah. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.